Niki pripun Pak Dalang? Nggih, Mbak Mega sama Mbak Lala. Tolong para pebunden sik lenggah, para pirsawan lenggah. Bendok seneng jenengan caos satunggaling lagu dibawani. Sampeyan wis sing milih dhewe. Oh nggih, niki sakderengipun nggih niki mau wonten pamundutan Pak. Nggih. Saking Pak Muhammad Muzer asli dari Kebumen. Waduh. Mau sampun transfer teng rekeningipun Om Tato, Pak. Oh, alhamdulillah. Pamundutanipun pepeling kalian hasbunallah, Pak. Wah, jos pokoke. Nggih. Ngaturke panuwun niku pemirsa sing seneng karo awake dhewe Mbak Mega. Niku ya dicaosi pasugatan Mbak Lala. Nggih, niki dipinangkani nggih, Pak. Nggih, dipinangkani. Aduh. Nggo sinden kaya ngene jan jos. Nah. Monggo. Ning kok ya tega-tegane ta? Niki sik riyen pundi riyen? Hasbunallah. Nah, nggih. Nggih. Hasbunallah wa ni'mal
Ngatur panuwun karo sing nyuwun mau ya Mbak Mega. Itu yang pertama. Yang kedua nih. Salajengipun niki wau wonten pamundutan pepeling, Pak.